Cuwet. Tapi sih cuwet. Cuwet sih. Anggur. Lah, kayak tanggaku kayak jajal sing jaluk konduting di raine tak dudono dudo poro anu Joko. Joko. Lo, James habis jalan-jalan. Lo, Joko apa dudo? Mak James habis jalan-jalan. Oh, kok nyuting guys. Habis kemana mak ini? Apa kulit Lombok? Lombok. Ini. Kena. Neng kulon ni? Golek-golek lagi kok. Neng kulon. Iya, jaluk randa apa? Anu. Jaluk perawan ya mak. Perawan. Iya. Kena apa? Eh? Semua. Kene kok kene iki rada-rada yake perawan yake kok nyoteng soteng mah oh ndel no cah ngono wis lah pelem iki griyong ya jajan nggone lek Suhir yo golek Winah yo Winah Lombok iku kantore Mas Ai Mas Ai hari Mas Ai ya diuno pokoknya wis tak pokoke sing dandani omahe Mak Damis. Oke. Nek Winah Lombok nek kae wae nek muni. Nek kae nek ora, guys. Nek nek mesti nang arepan. Cepai. Ngguritan. Nek kok to? Wong ora. popes mending nek cek numpak motor tak anu dhisik nggih muser golek Winah ora entuk timbang ora entuk entuke ning gone Pak Kusno mie ayam ben tambah kumbul ya Allah pipin koyo ngono Pak siap Pak. Oke guys, timbang ora entuk yo wis biar golek Winah. Dek Rafa bakso kosongan dulu. Okay. Bakso nih. Wow, bakso. Berdoa dulu ah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana. Pak, pakai senok mikro, Pak. Senang apa, Pak? Panas. Panas. Tiup, toh. Tiup. Tiup bisa. Tiup, Pak. Panas. Kalau panas, ya. Mubeng dulu, guys. Pak, bisa cokrupo di sini ya? Mantap. Tangannya di tangan, jempol. Bebe. Wala. Apa ya rasa-rasen? Mangan bakso. Mantep kok rapate. Oh, bakso seneng. Mantap. Jadi makanannya hanya 8.000 ger. Oh, mantap guys. Dan udah makan mie ayam, mantul udah ger.
Kita apa makan, Pak? Makan bakso jerawatnya. Nah, jerawat apa? Pengen mie. Iya. Nya tak ambil no. Tak ambil no dek minit ini. Ide, iya. Iya. Mau. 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 Eh, sama mam ini. Mau. Ide ini loh, Dek. Es seru. Aku saya tangan saya kok tak apa, Pak? Tak apa. Coklat kue lo ngene kok nangis ya. Masih tambah cakar ya, ini lo ngene ya. Kali ya le yo. Wong manmi kok ra oleh. Apa-apa kok dipengi. Wah. Ayo Dik, ora usah manmi ya. Wis. Man bakso ae. Nah. Tak tahan atae, Dok. Ya Pak, mandul. Kemis-kemis mana ini? Ya matok. Mas Apri ini matok aja ngerwis kan. Jadi kok orang pekam kok kayak makan enak-enak. Malah jeblak ya Dene. Wah. Kosek, kosek, kosek. Bereaksi. Yang kemis bereaksi. Bereaksi. Lamunnya kangen dulu. Lamunnya kangen. Thank you.
bereaksi. Oh, yang kemis bereaksi. Ya, yang kemis bereaksi. Hmm. Sing latih ini Pak Japrik terus. Lek damis ora tahu. Lek no mie ayam. Lek no pangan dhisik lek no mie ayam e sak jebeber. Alah alah alah. Kek enak lek no golek winah lek no. Wong gak dodol. Gak dodol. Gak dodol iki pasar. Yang kon kene yang kon. Ora enak. Oh, iki paculi ya iki. Tanduri apa lekno enake? Hah? Melon ya lekno. Melon lekno ya. Apa-apa? Walah gitu iki golek wineh kok ora eneng ya, ya Allah ya. Hmm. Iki lelene dianggep rupane atek koyo ngene. Eh. Piye iki? Ora tau dikuras Pak Jablek, Ger. Sesuk dikuras ya, Ring. Delah, ante kok ngene, Pak, iki plepeken iki, Pak, wong e. Lah, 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 kok mbok kon milai lungerul sampai sak meneke, guys. Hmm. Piye lek no? Lah iya. Mangan enggak ini, yo saya nak lah kok apa mana nanti? Kita jeruk. Jadi kita gulek lombok kita naik oleh. Jadi kongkong nenggok bluroy. Neng online nenek elek lah. Jepun. Jepun di kaki saya Jepun. Neng Jepun bi pak. Karo. Eh karo nengano. Ting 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 ting. Ting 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 ting. Kau kan akan Jepun jadi. Ya. Ya.
karena nemoni dek temok moh enak Yanti. Ya? Kalik nol. Lah aku ki oleh Pak Sumprit ki lho Pak, kowe nemoni ngono ki aku ya ora apa-apa. Oh, aku ki wong dadi wong aku gak tau dendaman kok. Ya lek no rasane? Wingu. Tak sause gak mbok enak nemu, wis. Kosno gitu. Ah, saya. Mbok cerah yo ada depan ciri akeh. Depan tekesna dengan kulit. Heeh. Kulone pasak kantor busi ngalor kuwi jeneng. Kowe ro? Dinane Pak Tatang. Ya wis esuk rono ngger meluncur. Asik. Karo nggone. Karo nggone. Dik temok. Dik temok. Negeri siapa le? Dek temok, mamah temok. Lakuin dia anak pora ambek kono, ambek dek temok. Salam buat dek temok. Arah salam salaman. Salam apa? Pak? Wajib sudah nggak pak? Ayo negeri dek temok tak kandari. Gue boy kilo, Rini toh. Jepun nak ke enek pak dek temok. Kira tebluan pelem Pak Jablek ya raglem ndo seran dhuwit te pengen kok. Oh, betul kok. Bosok kok. Orang mbok cipuki. Mulai sakai enak yo mangan arah kepangan kok. Kemumpang sak entuk mek kok kene esuk mau. Yo. Udan-udan laran Pak Tukang. Udan-udan. Nek lo. Pelem pido tumbak iki Pak, gak mbok cipuki yo nggowe maneh. Cecedok maksude iki. Yo mbok. Mbok tak dole nek gak gelem. Tinggu didelak yo payu Pak, Pak. Nek tangga iki ngene iki mayoritas duwe pelem kabeh, Ger. Emplok sak kulit-kulite nang ya. Allah. Menu Pak, ada nih kok rambut undang lo terus piye nasib emang. Sak kulitnya emplong aja mah nang warak. Ketemu ikan. Menu ya. Tetap dok. Ceblok guys. Gegas kok mangan jeblokan pelem. Persis. Persis sing prenggone ning dhuwur wit lho. Kamu nyat Persis. Persis ning alas. Aja nyat ya. Nek kayak gue rapat untuk di jamis sehari saja kamu gelimbungan ngacak gesbinan gesbinnya apa? Tisu walah ampun nih pengen roh di jamis
di usia berapa? 27 tahun dia memeti, sudah menduda, dan kepethuk di samis dia sudah gatelan. Jadi ini Dik Damis ini aslinya gak kepencet dengan ketampanannya itu, wah. Nah, tapi nggoleki. Aku nek dititih wong ganteng-ganteng gak patek doyan ya sama. Asline. Kapien aku yo ngrumangsani yo. Aku jane mengkak mengkok jane. Kapien kang golek Damis. Kono kok sing wong ganteng kok memeti yo, wah yo gelem ae no. Nggoleki. Legene tanani Pak. Terus kok gak beduki aku. Rambut jebuki nggowe mana ya, Pak? Wekeng ora. Jul. Kok ora suarane blas. Urung jaminan paling. Oh, wis ya. Jaminane apa ngono kok meneng ae. Tawa-tawa apa piye? Meneng ae. Lah yo. Ini kak bodoh ya wah berat kan sesok wis enek-enek udan ini malah bosok agar udan ini merintis ini mulanya sak urungnya bosok sih yang jadi bosok non disik lebok non jeruk jadi bosok anak mau ngomong kok rambut gugu moh anon ngger dandani kuih kutak moh tangannya badak loro tapi rasa mu irisnya keletak sak pelok-pelok ya yang ususnya yang bek lagi bagus tenan. Dek Damis sih mayoritas sih orang yang tuh koyok kue tenan apa? Tenan. Angkat tinggal nak nongri seneng kan? Tidak kuat tanya dulu selo sudah lah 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 bagus. Santai. Bongkok kue. Dah jelas mungkin lagi teko ija. Kerpi ya tahu disayang sayang bojomu. Heh, sawu le ya kerpi ya. Takon iki. Ya kowe tahu disayang bojomu jare. Ya tahu nang di anak pirang-pirang kandang jare. Nang metu kandang. Kandang. Oh, sayange Sukir iki dhewe. Lah nek kowe kan ketok nang aku romantis lah, roman dan ceker. Lah dia ini langsung dilek langsung melenting iki. Ada romantisnya ngono. Romantisnya kita tenanan nek dek niki. Nek aku kan getolan ana plubik tok. Ebo-ebo. Nek kowe kan ngaku Aldebaran. Lah sinetron iki iki kan ebo-ebo. Nek kowe kan asli. Langsung mlebu glundeng langsung blenting. Langsung dadi ya, Bos. Suwen kulu lek kulu. Anakmu pinter ini so takkan sarapan gue yo. Anakku digendong sama anakmu Jawa tuh anak. Lanjut adik kok. Lanjut adik. Ulang-ulang aneh nu. Ulang-ulang aneh ayah nu. Ayah. Terima kasih gue yo. Ayah lagi melangkring. Melangkring lembur. Hei. Gotekan kuwi ponane. Ha, Pak Dewa. Gotek dhewe kene. Kaya mateng. Kalau gotek. Wis. Ndak gotek ka lho. Ki ora usah gotek nang kuwi. Kalau ndak gotek dhewe. Gas aku lho. Wong tani iki ora apa-apa duwe, Mbak ning iki. Ya wis ora ya, lek dame sok jablok kae to sote. Darane panganane akeh. Waras nggih ra kuwi, waras sing ndi iki opo petak kemah-kemah. Pin aku melok. Wis dino-dino muga-muga panjang umur sekawan, tono sing kalon sudah rezeki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono kuwi ya.